Ya, ini kan gone sadu to. Hooh. Lah iya. Ana semut ora iki? Ora ene, lek semut cilik, lek semut gedhi eneng ngono lho. Wis sampean iku semut gedine. Walah yo ora. Wah. Sampeyan iki ngomong di pacar apa bojo? Durung aku rung di pacar rung di bojo, aku masih single. Makanya aku kan wani dolin-dolin dhewe mrene. Lali aku udah pacar, pernah aku ngejak pacarku mrene to, Mas. Ini yo. Sama nih pernah di sebul wong waro. Hah? Di sebul? Oh. Apa ki di sebul? Mangkane berarti sampean kan urung tahu. Ya, ora ngerti. Di sebul ku ditiup. Yo istilahnya niup, tapi kok selanjutnya kan mesti ana paket komplite ngono. Oh, durung pernah? Lah iya ben pernah tak warai. So lek sampean dibujuk sampai ndak kaget ngono lho. Iya. Iku efek sampingnya ora iku? Ora, efek sampingnya paling yo ketagihan ngono. Boleh iki. Semen ki soe lho. Lah, piye wong tukang kok kene? Hah? Tukang? Lah ya tukang nyebul. Kok lek bar tak sebul terus lek sampean wis piye ya wis kesel apa piye ngono kok tak terima meni. Aduh marai. Kok tak tempat di motor? Yo masa aku kangen mbek meneh so gak ketemu ki lho aku jana. Lah iya. Iya iki terus. Lah iya sik tak sebul sik. Yo wis lah, ora apa-apa ya? Ya ora apa-apa lho, engkar tak tekoni sampean ku yo ora apa-apa to, ngono Mas. Te kan asli urung dibujuk to. Terus. Kabul. Ning sangon pura. Hmm? Sangon pura. Sangon duit maksud e. Oh. Ono sih, tapi cukup lah GPP. Oh iya, aku tak tahu. Lo puasa arep ingetan aku mulai? Ora mulai lo, aku dibojo lo aku ki. Lo, malah dibojo tak? Iya, dibojo, makanya mulai tak sama nih. Iya, wes lah, gak apa-apa. Kok konan bojo sama, aku wedi lo mas. Aku lah konangan juga wedi lo. Makanya bojo konangan, gendang aja ini lo. Jadi ini emang aman? Aman yang kono kaya lo. Kan lo apa-apa tau. Penting aman lo nih lo. Iya. Iya, wes lah. Nyebul. Iya, wes. Benjo kaget tapi besok. Tapi ojo suwe-suwe. Dak. Engko selak bengi. Okay. Aku urung ketemu menik iki lho. Iya, ya tak terima menik to bengi ta. Tenan kene lho ya. Kok awas gak diterno engko aku manut ditinggal ning kene. Ayo. Aku digowo wong, Bu. Asli lho ya. Iya.